Waduh, gagal otakku. Waduh. Wait! Senjaki ngamuk, Antasena ngamuk, Gatotkaca ngamuk. Mundur, Man. Piye iki? Kok remuk bakal siji? Mundur, Man. Mundur nyok, anu Man. Coli Man, coli. Ketonto weluh Anoman dadi kepengin nyebut munyuk. Ting penyonyo raimu Muncu Antasena. piye? Muncu Antasena. Mungsu Antasena. Nggih. Lah ana cek wani Muncu Antasena tak tataki. Waduh. Kaltomarma milih Jencaki. Acatama milih Gatotkaca. Cultayu milih Anoman. Antasena gak duwe mungsuh ya tak pethukke. Wih lah. Gleleng kuwi. Lho capa Dulma Gati. Gelut karo Antasena. Tak tonyo langsung tanpa nganggo kata-kata. Heeh. Dhek ngadem karo aku lho. Bles. Tiba ke lumah. Candak langgute kok jegluke lemah. Bles. Tonyo tangan kiwa. Diek. Antasena ndingkluk tungkak laine. Bles. Kontal wong. Ha kok kowe teng penyonyo. Anu tiba, Man. Oh. Tiba saking mempenge kecandung tiba. Nek lha apa-apa. Oh, ya syukur. Nek ngono anak-anak Pandhawa saiki wis mundur, Tetep maju. oh. Antasena kalah ki. Oh, tuwa goblok. Dapusi bayi we percaya. Lah kula weruske kadohan Durmagati diajar Antasena lambene niku. Lah iso gawe-gawe patih kok pekok sampean. Dapusi Durmagati kok gugu, ora ana alame Durmagati kok menang karo Antasena. Dalange ra payu. Antasena kok kalah karo Durmagati lakone napa kula tak takon. Sampeyan wong tuwa ora bocok ora. Bene Dapusi gampang ora. Asem we. Tilasaku mempeng. Bel diajar to cetha. Mboten wonten alame Durmagati menang karo kula sing gedhe dhuwure kalah karo Antasena Durmagati. Dene sampeyan mantuk-mantuk ya. Oh, ala ngono kok patih. Mula ya kawulane ting blengkrah. Ana to diperdapusi Durmagati percaya kok oh mula sok dapusi Punggawa dapusi Nayaka Ngastina. Walani. Modaro kono wis. Ora kowe kok leng nek iki kok sak wenakmu dhewe to. Kajenge wong kula niku jane pun taunan sengit karo sampeyan. Mergo kula niku dadi andahan sampeyan dadi kadang mata Narendra Prabu Duryudana terus sampeyan sing momong kula ya kula manut ning jane kula niku gedhinge pati-pati ya jujur mawon niki mboten ajeng kula tutup-tutupi. Janjeng napa sampeyan? Nek kula sengit kalau sampeyan sampeyan ajeng napa? Niki pun kula bakake. Ajeng napa? Nek wani malang krek, mang tandangi teng mriki umpung ngadoh Ngastina, adoh Plasa Jendar teng ereng-erenge gunung. Jajal piye? Ngapa? Ogene yo jireh lah. Denane akon Kurawa kae pateni kae sengsarake kae dipidana penake dhewe. Tantang anak buahe ra wani. Ndekno ora. Nggih tak maju. Rasah tokon maju dhewe aku.
gangsal wangsul boten wonten priyagung bini sepuh ingkang saged damel bombong marahipun Duryudana kejawi amung Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kula saged mestani bilih kathah nggedabiah priyagung bini sepuh ingkang sami lenggah wonten negari Ngastina. Nanging jebul lahir batinipun boten cocok lan boten condong kaliyan pun Duryudana. Mangkir miyen nggih. Sampun ngantos paduka menika ndawahaken dedukan dhateng abdi kematian. Kula nuwun sewu. Krana menapa to sababipun kula sampun matur awit kula mboten pitados kalian kanugrahan menika kala wau. Nadyan ora percaya nanging paman kudu saguh nandangi perkara iki. Kepareng paduka Kurawa kinen mlapat tindahipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Inggih ngestaken dawuh. Bawadurna wonten dawuh. Sampeyan boten pitados kaliyan Wahyu Wijimulya. Kula sampun matur menawi kula boten pitados kaliyan babagan kanugrahan menika kala wau nggih. Nek boten percaya dinten niki sampeyan mangetutke Kakang Prabu Karna ing Awangga. Ben sampeyan weruh wujuding wahyu. Ben percaya karo wahyu menika pancen ana tenan. Aduh. Ayo menyang ora apa-apa rasah gersula. Nuwun sewu nggih. Ketingalipun kula kok badhe masuk angin. Sakit mboten sakit kudu mangkat. Nek sampeyan lirwa dawing Nalindra tegese sampeyan wani karo pernata negara Ngastina. Inggih ngestaken dawuh. Sareng kalih kula Kakang Dana. Inggih ngestaken dawuh Dipati. Monggo bidhal sareng-sareng. Hyang piye Putra Prabu? Monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton Kembulondrawina kaliyan ingkang wayah pun Duryudana. Ya kuwi gampang ning sik. Sasuwene aku urip ana ing alam padang, wiwit aku nyatriya ana negara Ngastina nganti aku trima Brahmana. Duryudana, lho wonten dawuh. Aku kok lagi tumon iki ya. Ana wahyu digayuh kok diwakilke kuwi piye? Mun aku tak takon. Sing entuk sasmita Putu Prabu kok sik mangkat Putu Prabu Karna ing Awangga kuwi mengko upama Karna kuwi bisa nggayuh kanugrahan Wijimulya mestine mapane ya ning Awangga ora ning negara Ngastina mangke dipun sokaken wonten Ngastina. Wahyu menika mangke dipun boyong dhateng negari Ngastina. Yen sing entuk Karna wahyu tetep bakal manjing angganing Adipati Karna mboten. Menika sampun dados pasarujukan sedayanipun Sang Tapa Mahatma Siwara Bisma namung kantun nderek kemawon. Tayun to Kakang. Oh iya. Adipati. Mbok menawi mengke wahyu menika wujudipun banyu tawi menapa kemawon lajeng dipun siramaken wonten negari Ngastina. Tegesipun Ngastina ing kedunungan wahyu rak ngono to Kakang. Kok disirami bareng-bareng kok ben mekar. Ora rumangsaku kok omonganmu kok mingegongi to. Kowe iki ngejak omong ning jelomprongke. Engko nek aku omong apa-apa engko didukani karo Begawan Bisma malah aku ngrekoso. Ya wis pokoke awake dhewe mangkat. Sedaya mriku gumantung dhateng kula Kanjeng Hyang. Oh ngono. Iya, ya wis. Ning nek gagal Karna bakal mboyong kanugrahan mau, kowe aja gelo, mboten. Batos kula entuk syukur bagi dene ora mboten dados menapa kula ora kedunungan wahyu mboten napa-napa. Oh la ya wis yen menemu wis kaya ngono ya wis monggo wae Kartomarma wonten timbalan Kanjeng Prabu budal kang padha sembing sun kundur kedaton kaununut pun madana parselan tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gati ning pananggilan. Sarja kundun kedaton celuk saking dampar kecil kenapit gambaran gading ngadheraken sanggane Puromban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro.
anakku. Siswaku wong gagah, siswaku wong jentara. Wong Dukdeng Samaladeng sekti kalintang jayaning perang ora ana siswa ing cinaket warang Begawan Durna kejaba mung kowe. Bapa Penemban. Wanteranggen paduka ngawe ingkang putra Nalendring Tranggulan jagat. Kula pun Prabu Jayeng Gati kepareng kula Cemadong dawuh. Ngene ya, Ger. Iki anak Prabu Ngastina pancen duwe karep utawa duwe kersa kepengin gayuh kanugrahan jumbuh kelawan sasmita ingkang wis ditampa. Ya kowe wujud ing Wahyu Wiji Mulya. Dudu Widirja lho, Wiji Mulya. Iya. Wahyu Wiji Mulya mau papane ana ing lengkaing Gunung Mahendra mapan ana ing Wreksa Mandira Kresna. Monggo pun bapa kinen ngombyongi marang budhaling anak Prabu Ngawangga ing wis semaguh bakal mboyong Wahyu Wiji Mulya katur marang panjenengan anak Prabu Tritana. Lajeng parang paduka supaya tentrem ayem nikmat nggonku lumaku ora nemu lan sewiji apa. Kowe sawadya paramu saka ing Tranggulan jagat krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong. Jagani marang tindak ing bapa gurumu. Mekaten Penemban. Iya. Waton kowe bisa gawe slamet ing bapa gurumu Begawan Durna. Oh, kowe njaluk ngelmu apa bakal tak paringi. Dandang sumyang tapaking kuntul nglayang kabeh jaya kawijayan. Bakal tak paringake marang kowe yen perlu ngelmu kasampurnan padha karo Werkudara tak paringi. Waduh. Marem raos sing manahipun ingkang putra. Menawi tel mekaten lajeng pangatipun ingkang putra binjangan apa ngletaken para wadyabala. Ora ketang samu ngobor telok lintang. Mangkata dina iki menehi kekuatan marang para Sata Kurawa. Mbok menawi kepengkok ing Pancabaya pekewu bayane ora balenjani. Nggih sedaken dawuh. Saiki mangkata sendika nggih sedaken dawuh Penemban. Aku nek krungu gending iki marahi nangis.
Nyoblos sinden cok disawah nah dating denggelit parau kenter cok disawah makan aku iwak mentah kobong kabeh kaya iki lepah ayo cah do mangkat cah ngestokke dawuhe asep nah ayo ben ra apa-apa wis ben malah asik kok lho yung panas ma ayo sindane jamune yuk Amati bateni Rendruwa Mandala Lengilani Cicii Kilau Kilau Ampune Ababe Ambu Ambu Lewe Lewe Gode Mama Teta Mama Nabe Anak Gode Pasangan Pasangan oh awake keri setan ra tau metu dadi do rusak nong
waton aja gangsaran pokoke tak beresi. Asemi mlotrak. Ya jigur. Mati madani kendru mentolo gilani liciki gila gila ambune abape mambu mambu Ngopo? Panas banget. Perih. Perih. Nyanyi apik-apik kok njur perih. Ana sing nyogok, Pak. Mulane ora kewer-kewer ngono kuwi. Ayo delikke. Gombel. Nah, ngono wae. Ra ketok, Pak. Ora, wis ngono wae. Ngopo iki aku juan? War madang. Wis. Oh
sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng puri Yatyono Sirmandoyo Mandoyo Sekaring Keswa Jaladri Kapitaning Surya
dening Wangkawa Anjra sumembur saking salira Risang sekaring Nalendra lela Risang sekaring Nalendra Sukmeng nala Rum sedya Asmara Dewa Dewataning Sukmeng nala Salira madebya debya Sang nata ngandika alon ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang bapa ing Kendali Sada menika kados dene lancur-lancur Pandhawa ingkang sami rawuh wonten ing lengkehing Gunung Mahendra papan mriki nggih angger wisanggeni ya Siwanoman winanto ing karajan rawuhipun nggih tansah pinaringan ing kawidadanan ing Sambikala Prapnaku aku ngaturake sembahku kunjuk ya iya kula tampi Siwanoman aku ngaturake sembahku katur angger Gatotkaca kula tampi Siwanoman kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk angger Antarja kula tampi Pakde Munyuk aku ngaturke sembahku katur ya Pakde mbok ingkang sae to nggih nami kula menika Anoman Senggana Rama Dayapati lah kok sedaya sami ngaturake sembah menika damel lega dhateng tiyang sepuh sareng panjenengan kok anggenipun ngendika kok Pakde Munyuk mbok ya Pakde Anoman apa Pakde Senggana sik Pakde Kendali Sada kuwi wujude apa kula menika wujudipun wanara carane kasar wong nek nyebut Munyuk nek kowe ora gelem diundang Munyuk aja wujud Munyuk ngono dadi nek sampeyan wujude kaya ngono nek ana sing ngundang Munyuk kuwi tampanan kanthi ikhlas kuwi jumbo karo wujudane Pakde nek Pakde ora iso nampa tegese Pakde selak karo uripe Pakde dhewe oh inggih kula tampi nggih akarya bombong raos sing manahipun ingkang puing Kendali Sada dipun sekecakaken nggih Angger Antasena ya Pakde ora kurang kepenak wonten menapa angger wisanggeni lah kok rawuh wonten ing Arga Mahendra mriki Siwanoman wonten timbalan kaselak laku ning wisanggeni nggone budal nganti para kadang putra Pandhawa kabeh iki sayekti nalika semono aku nampa sasmitaning Jawata yen to bakal ana tumurunning kanugrahan ing mapan ana ing Gunung Mahendra ing mapan wonten ing wujuding Werksa Mandira Kresna dene tukulaning Werksa Mandira Kresna mau mapan ana ing lengkeng Gunung Mahendra mula aku karo Kakang Garukaca Kakang Antarja Kakang Antasena mau sayekti nampa timbalan dawuh kewajiban ingkang kudu ndak leksanani ya kuwi timbalaning para dewa yen para putra Pandhawa iki tinanggenah supaya jejaga wujuding Mandira Kresna aja nganti wahyu mau mengko tiba ana ing tanganing wong kang kurang tanggung jawab bareng aku prapta ning mapan kene lah kok Siwa Mayangkara wis lenggahe ning kene lho mrahi mekaten mboten namung kula ingkang dipun paringi dawuh dening para Jawata supados ngreksa Mandira Kresna menika nanging klebet dengan dika lancur-lancur Pandhawa ginampi dawuhipun para dewa supados njagi wujudipun Mandira Kresna menika pancen mengkono waduh menawi ngaten kula ngaturaken panuwun nggih ngaturaken panuwun
Dene jejeripun kula menika sampun keladuk yuswa parandene satasih nampi kewajiban ingkang kedah kula lampahi. Malah sak mangke dados pengenteng-entenging lampahipun pun mayang koranggen kula njagi wujuding Mandira Kresna. Monggo sampun dangu anggen lumapan wonten lengkeng Mahendra mriki. Sak mangke kados dene tiyang ingkang lumamping wanci ketiga ngerak angagak-agak dumadakan kula nyumurupi dhateng sendhang ingkang wening. Rawuh ngandika angger wisang nilan sedaya para kadang menika adamel bombong raos sing manahipun tiyang sepuh kados kula nggih. Siwanoman wonten timbalan. Marata coba yen aku nyuwun priksa apa kira-kira Siwanoman ora gerah penggalihe. Bab menapa waton kula saged atur wangsulan tentu kula badhe munjuk ngersa paduka Raden Wisanggeni. Dewa nurunake kanugrahan wujuding wiji mulya mapan ning Mandira Kresna. Upama Siwanoman wis wanuh lan ngerti jane daya kekuwataning wahyu mau apa lan pigunane apa dene mapan ning lengkeng Gunung Mahendra lan saka penemuning Siwanoman ing Kendari Sada sapa besok ingkang duga nampa wujuding wahyu kuwi wa Sigra teteng gayong akasa sira risang Ramandaya Pati ana yaksa gungcang marane wel katak sini dereng ngantos paripurna Balwacana kasaro praptaning Narapati ngawangga Begawan Durapati harus ngri dumrajang tanpa harapan kagiat Sangya para putra Pandhawa. Wingis katon lir landheping Trisula Netra Marakata lir kabaranang lho rapati Dugamana barang aku munggah ana ing lengkeng Ngarga Mahendra. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Paman Arya wonten dawuh. Sampun pinanggih wujuding Mandira Kresna nanging jebul wonten ingkang jagi. Lho, ingkang jagi menika mboten pangling kados dene pun Anoman pendhita ing Kendari Sada. Malah menika putu kula Panantasena ingkang nderek jagi wujuding Mandira Kresna. Sajaipun mekaten. Welang. Lah kok Anoman sing jaga wit Mandira Kresna ya Kakang karo Antasena Depate? Nggih. Sajake lagi do jagongan ketara mangkoke isih wutuh? Nggih. Malah Antasena ora dimplok-mplok, ngenteni adem apa? Oh, wis. Gugu karepe dhewe kon jaga wujuding Mandira Kresna kok malah do jagongan do bakso-baksonan. Wong cukup iki ngene iki kok, Mbah. Jagongan ini ora ngedep pangan, ora ngedep omben iki rasane ora kepenak. Anoman wonten timbalan. Antasena ana damu apa, Pakde? Lah kok padha menyang kene iki?
Nuwun mapunten, malah kula ingkang badhe nyuwun mriksa Sinuwun Prabu Ngawangga kok ketayalan minggah Arga Mahindra menika wigatosipun menapa? Lho ditakoni durung wangsulan kok malah genti takon. Wajibipun tiyang wonten mergi menika tanglet panjenengan kalian kula. Ya to? Yen pancen kowe takon karo karepku aku bakal nyaketi wujuding Mandira Kresna wigatosipun arep tak boyong. Dipun boyong wonten pundi? Ngendikaning Prabu Duryudana ingkang nampa sasmitaning dewa yen to bakal ana tumurun ing kanugrahan ingkang wujud Wahyu Wiji Mulya. Mongko mapan ana ing Mandira Kresna ya kuwi wit ing mapan ana ing mburimu kuwi. Mula lilanana aku tak nyuwun pelilaing Anoman keng mbok menawa duwe kewajiban jaga Mandira Kresna. Mandira Kresna kuwi tak jaluk bakal tak boyong marang negara Ngastina. Kados pundi nggih? Ya dikukuhi, kukuhi. Dawing dewa Wahyu aja nganti tiba ning wong sing watak angkara Budi Candala. Monggo Pak De Mayangkara ngerti, Pak De Kendali Sada ngerti nek watak wantuning Kurawa kuwi pancen senengane gawe geger wong tentrem, senengane gawe congkrah wong rukun. Mula nek nganti Wahyu ki engko tiba ning tanganing para pepundhenku Kurawa, wah wis jagat iki bakal kewalik watu geger ora karu-karuan. Mula kudu mbok pangsuli Pak De, kuwi kewajibaning Pak De Mayangkara. Nuwun sewu. Menawi panjenengan badhe hambuyang wujuding Mandira Kresna menika sinuwun. Kula ingkang boten ngeparengaken paripaksa kula ingkang handhuwa kersa paduka jalaran kula sinampian pakaryan kedah jagi wujuding Mandira Kresna. Anoman wonten dawuh. Mula ta coba wangsul ana pitakon ing Narpati Ngawangga, kowe nyawang aku kuwi katon apa? Kowe nyawang aku katon apa? Pepunden kula ing Ngawangga. Kowe ngrumangsani dadi abdine Narpati Basukarna. Inggih, kula ngrumaosi. Kewajibaning abdi marang pepunden, kula mbangun miturut dhateng dawuhipun Sinuwun Prabu ing Ngawangga, Prabu Karna. Mongko aku dawuh karo kowe sumingkira Mandira Kresna bakal tak boyong marang negara Ngastina. Nuwun pamunten. Menawi dawuh ingkang sepisan menika kula mboten saged ngleksanani lan kula mboten saged lumampah. Krana kula nampi dawuhipun dewa kedah jagi Mandira Kresna sampun ngantos dawah wonten astanipun tiyang ingkang watak angkara Budi Candala. Lho. Yen ngono kowe ngarani Narpati Basukarna kuwi wong angkara murka, mboten kok panjenengan, nanging kula nuwun pamunten. Mandira Kresna menika badhe dipun pisusaken dhateng sinten? Yai Prabu Duryudana. Wong Kurawa menika watakipun angkara budine Candala. Hus! Arep ngapa Kakang Durna? Ngusah laler ning cangkem. Tak kira nek arep omong kok mahus ngono. Anoman. Wonten dawuh penemban. Aja waton bisa ngucap kowe, Aja ngawuh gawar ngawur. Kowe waton cumalenong nggonmu matur marang Sang Anak Prabu Karna Basusena. Kowe ngarani yen wong Kurawa ki watak angkara Budi Candala. Yen ngono kowe ngias karo wong-wong Kurawa. Kowe ngilani karo wong-wong Kurawa. Senggana kowe pendhita wingi sore tuwa Begawan Durna kabrahmanane tinimbang Begawan Anoman. Mula kowe semingkira tinimbang aku ngempake adidaya kajan guna kasantikan. Oh, kowe kena daya kemantening Begawan Durna. Ora kelakon tinjung akhirat nyawa aja tuntang Begawan Durna. Nggih, kados pundi? Menengo tak ajare. Cungir pendhita abape mambu kok ora betah. Mriko mangke kriwikan dadi grojokan geguyutan dados tangisan. Ora usah kuwatir, Kakang Garut, Kakang Antaja nyambut gawe. Iki ana payo-payo, Kang. Ya, Dimas.
neng apa mati dikani ngoyo sutuk cocok praten kiki noe gugup sopanyo ilang rakanyo terus wah Setyaki dasar para nyata Surak mawurahan manengker gumuruh cetha ratu ngawangga ora mengijen karo Begawan Durna Padine Patih Sengguni nanging nggo wadyabala segelar sepapan Kurawa ya pancen para nyata ayo bali ning dangkamu wah iblis lanat Pangeran Patih didangkak-dangkakke parat gelem bali watur mboyong Mandira Kresna tak boyong tak aturake Koko Prabu Duryudana bisa nyempal bau kiwa tengening Setyaki boyongan Mandira Kresna wah lakon legandang dening aku maju leganing atiku karo temarmu jamu mati aku mati kowe lihat Pak
mati. Wah. Mati ya. Waduh. Wah. Mati Setyaki. Wah. Aduh. Ya. Gatotkaca Swatama Harwapa ayo jaluk Mandira Kresna bareng sapatiku mati dening aku kowe. Tumbak! Mati dreng aku. Wah, munyuke ngamuk. Mati. Weh. Wah. Weh. Wah. Iya. Iya. Edan tangan go tudeng barang iso parah kowe. Iya. Sura Melata Jaya Melata imbang yen kok. Aduh. Areng apa Pakde? Jane areng ngamuk. Ora sida, ketemu gentone gak aku. Mungsuhe aku kabeh wis gelut. Pakde Kartomarma mungsuh mak cilik Setyaki. Terus Swatama mungsuh Kakang Garutaca. Surtayu mungsuh Anoman.
Guayeng pelange. Heeh. Iki tuh dingecul tayu. Wis kono singgahke. Saiki kowe karo aku. Ulah babak. Babak wae. Ulah babak jelas aku KO yakin. Aku maju. Bacot ya tak mundur. Dek. Kowe wong tuwa kok mung suara bocah kok. Wedi nek aku isin. Yo, Sila-sila. nang ulah tenanan lho. Lho kok ora tenanan piye? Kowe ngantem tenan, aku ngantem tenan. Wah, modal tenan aku. Yakin modal. Urung karuan nyo kowe ngantem sik, aku ngantem men ketok nek durung ganti iki pancen digdaya satriya tenan. Tonton Kurawa kadang-kadangmu 100, ya kowe ketok ngleling tenan. Nek kowe mundur mlayu monggo urung gelut. Nek cara aku mbok urung dikepruk watu sirahe. Mbangane isin. Wah iya. Ha iya. Aning kepluk watu karo tok kepluk padha wae. Ora saora-orane ya gelut sakirang sedela yo. Ya toh. Ayo guys. Cemplok dadamu. Ki tak wanek-wanekke lho iki. Yo nyo, anemen. Mesti lapo-opo kowe. Wis dajal sik to. Lapo-opo yakin dobati wae lapo-opo kok kowe. Ayo guys, kengem. Cemplok dadamu nyo. Modal. Oh tenan to. Nyo nggon mburi nyo. Modal. Wedan tenan aku ki anak welku dolo weton ngendi to kowe. Sik tak lunga. Lho kok sik arep dibales kok lunga ki to. Wah, tiban tanganmu cemplok tenan ndasku. Jajal pisan-pisan. Kowe menungso lata tenan kowe. Tangi, kocek cek mumet deh. Ayo tangi. Duantem pisan kok nggledak ora. Dene kaya kok Senopati. Kut. Tiba kok dipaksa. Tiba Maksudnya beto, men kata aku ki gleleng. Lah tiba-tiba kowe diantem kowe. Jegloke lemah, tone komplit dilocolke. Talikne antem. Wis bubal. Lemok aku. Lolo kabeh awakku bubal. Apiye aku urung metu kringete. Aku alon-alon nek cepet metu klingete sentosa ya aku metu klingete. Ngantem ya sak pole ngene iki. Ngono kowe olah lahir batin. Olah penuh tenaga penuh. Penuh ngene iki. Penuh ngene iki. Kon penuh tenan. Ya tibamu. Wah, Bales mut. aduh. Aduh. Alah. Oh ya Tuhan. Waduh mati aku nih. Waduh. Wah! Wah! Ah! Ya ampun. Aduh. Waduh gagal otakku. Waduh. Wait! Senjaki ngamuk, Antasena ngamuk, Gatotkaca ngamuk. Mundur, Man.
Piye iki? Kok remuk mbaka siji? Mundur, Man. Mundur nyok. Anu Man. Coli Man coli. Ketonto weluh Anoman dadi kepengin nyebutmu nyuk. Ting penyonyo raimu. Muncul Antasena. Piye? Muncul Antasena. Mungsu Antasena. Nggih. Lah ana cek wani muncul Antasena tak tataki. Waduh. Kaltomarmo milih Cencaki. Acatama milih Gatotkaca. Cultayu milih Anoman. Antasena gak duwe mungsuh ya tak pethukke. Wih lah. Gleleng kuwi. Lho capa Dulmagati? Gelut karo Antasena. Tak tonyo langsung tanpa nganggo kata-kata. Heeh. Dhek ngadem ngarep aku lho. Bles. Tiba ke lumah. Candak lambune kok jegluke lemah. Bles. Tonyo tangan kiwa. Diek. Antasena ndingkluk tungkak laine. Bles. Kontal wong. Ha kok kowe teng penyonyo. Anu tiba man. Oh. Tiba-tiba saking mempenge kecandung tiba. Nek lha apa-apa. Oh ya syukur. Nek ngono anak-anak Pandhawa saiki wis mundur, Tetep maju. oh. Antasena kalah ki. Oh tuwa goblok. Dapusi bayi we percaya. Lah kula weruske kaduan Durmagati diajar Antasena lambene niku. Lah iso gawe-gawe patih kok pekok sampean. Dapusi Durmagati kok nggugu, ora ana arame Durmagati kok menang karo Antasena. Dalange ra payu. Antasena kok kalah karo Durmagati lakone napa kula tak takon. Sampeyan wong tuwa ora Bocok ora. Ini Dapusi gampang ora. asem iki. Tilasaku mempeng. Bel diajar to. Oh cetha. Mboten wonten alame Durmagati menang karo kula sing gedhe dhuwure kalah karo Antasena Durmagati. Dene sampeyan li mantuk-mantuk ya. Oh ala ngono kok patih. Mula ya kawulane ting blengkrah. Ana to diperdapusi Durmagati percaya kok oh mula sok dapusi punggawa dapusi Nayaka Ngastina. Walani. Modaro kono wis. Ora kowe kok leng nek iki kok sak wenakmu dhewe to. Kajenge wong kula niku jane pun taunan sengit karo sampeyan. Mergo kula niku dadi andan sampeyan dadi kadang mata Narendra Prabu Duryudana terus sampeyan sing momong kula ya kula manut ning jane kula niku gedhinge pati-pati ya Sang. Jujur mawon niki mboten ajeng kula tutup-tutupi. Janjeng napa sampeyan? Nek kula sengit kalau sampeyan sampeyan ajeng napa? Niki pun kula bakake. Ajeng napa? Nek wani mang malang krek, mang tandangi teng mriki umpung adoh Ngastina, adoh Plasa Jendar, teng ereng-erenge gunung. Jajal piye? Ngapa? Ogene yo jireh lah. Denane akon Kurawa kae pateni kae sengsarake kae dipidana penake dhewe. Tantang anak buahe ra wani. Ndekno ora. Nggih tak maju. Rasah tokon maju dhewe aku. Cah gleleng kok. He. Lagi iki dadi pengarep kok ketoyong-toyong urip. Ngati-ati ya Dur. Rasa ngandani. Sampeyan nek wani maju dhewe rasa kokean cangkem. Aduh lara rasane. Wong tuwa kok dingamake ya wis tak trimake waton kowe gelem maju, aku ora apa-apa tok ndas-ndaske. Tok cangkem-cangkemke aku ora apa-apa. Nggih ngoten niku dadak rewel. Butuhe kula maju nek iso nglabrak anak-anak Pandhawa, ora iso ya mulih wis. Rasa dadak mboyong wahyu. Golek anu mawon mboyong wahyu semoyo mawon. Bangane mung ditanding-tandingke.
Pun mboten iso idak-idak tape ra beres. Sanggo nyambung urip. Lah iki munyuke. Mungsuh anu menang ra apa-apa ning mungsuh Dursasana. Ngene iki malah rame kok. Ora kesel ya mengentek-entekke sego sesuk. Bet endo. Bet. Wah, iki moh aku nene. Hei, hop. Marai kesetrum ora. Cengengesan. Hei. Ah, kene wedi lu kirek. Wadah kira ngerti pengapesanmu. Oh, mati kowe. Iya. Baik. Iya. Wah. Iya. Iya. Wah. Setan. Waduh liket ya. Pas mengguk ya Anoman. Wah kental ya. Ya. Waduh. Halo Pak D. Halo. Halo bantu. Oh, bareng temu aku wedi. Nek temu Pak D kendali soto kok polahe sak penake dhewe. Ayo, ampekan kowe wong jero rebutan kaya menjangan mati Kurawa. Buku karepe dhewe. Manos maning jajaran sukertaning bawana iblis lanat. Anoman Gatotkaca Antarjantasena ngasih kaprawiran mongko durung paja-paja ngembari marang pangawasaning nata ngawangga Adipati Basukarna. Ayo nek kowe arep njajal karo wong tuwa cobanen Narendra ngawangga bocah wingi sore. Oh mangkir yen nuwun sewu sampun ngantos kesesa ngger. Menawi panjenengan mengsal dhateng putra-putra Pandhawa menika mangke tanwanti namung badhe kewirangan. Paringipun bapa kados pundi? Menika janjanipun Wahyu menika mboten kok wujudipun Mandira Kresna nanging ingkang mapan wonten ing salebeting Mandira Kresna. Kula badhe nitik lebeting Mandira Kresna menika srana kanthi badan sukma. Mangke menawi kinten kula saged mangertosi wonten pundi durungipun wujudipun Wahyu Wijimulya. Tertentu badhe kula cidra, nggih, badhe kula cidra. Mekaten merembah. Nggih.
Nuwun sewu klatri Nenggaraga kula mangke ndak wonten menapa-menapa lho, Nger. Inggih, Bapak Bandana. Turena panalingane lumajaring ratri linenggak. Linenggak jangganira kapisanan. Sigra samapta ing gati sawiging diri patrap semedi nenggih Sang Begawan Kumbayana. Mangajab arsa nglana sukma Ninggaraga yayah nendhal tali wangsul. Sukma pecat saking raga Nggegana. Mapan wonten ing Mandira Kresna nenggih sukmanipun Sang Kumbayana wau. Pati Ndugamana. Begawan Durna arep laku cidra kanggo badan sukma. Arep nyolong wujud ing Mandira Kresna ya, konangan Wisanggeni lembuta ngungkuli banyu ora bakal ngungkuli Bambang Wisanggeni Eyang Durna. Bapak Durna kok sajak bombong raosipun penggalipun ngantos jogetan kados lari alit. Oh, latri priksa nggih, kula caosi priksa. Gendhaka mawa cahya ing wonten ngajengan paduka anak Prabu Ngawangga menika. Menika kula pendhet wonten sak lebeting Mandira Kresna. Kula tiling-tilingaken wonten wujuding gendhaga ingkang mawa cahya. Cetha menika isinipun Wahyu Wiji Mulya. Lho, menapa inggih penemban? Lho inggih wonten margi kula obah-obahan menika kocak. Utuk-utuk ngoten. Cetha menawi menika Wahyu Wiji Mulya. Wiji menika nedahaken wujudipun alit-alit. Mulya menika kamulyan. Dados isinipun gendhaka menika wujudipun winih utawi wiji ingkang mangke badhepun tandur wonten negaring Astina lajeng tukul ngrembaka. Ngaten penemban. Nggih, cetha. Niki. Nggih ta? Pitados mboten? Inggih. Putunan kedah pitados kaliyan kula jar kula menika Brahmana. Langkung ngertos dhateng paduka saking anak Prabu Ngawangga. Lajeng saenipun kados pundi dipun boyong nggih dipun boyong wonten negaring Astina. Dipun naturaken anak Prabu Duryudana nggih. Monggo penemban. Wah lah dalah malah kelakon penjangkanipun Dewi Prabu Duryudana.
ingkang sininggit keparengi Wamayangkara piye estunipun menawi panjenengan menika ngatosaken kanthi permati wujuding Mandira Kresna menika wonten wujudipun panah ingkang tumancep mongko kaelokanipun panah menika mboten saged dipun jabut dening sinten kemawon sampun pinten-pinten satriya nalindra ingkang anyobi parandene gagar wigar iya saking panginten kula gandeng Kurawa sak mangke sampun mambet badhe dumawahi Wamayangkara piye Angger Garuda kula aturi madosi ingkang rayi ing Tanjung Anom. Mbok menawi ingkang rayi menika ingkang saged njabut wujuding panah ingkang tumancep wonten ing Mandira Kresna. Apa mengkono wae? Inggih, Ger. Tansah marpamoring sukma-sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya wing ngasepi. Yen to pancen mengkono aku ora pangling menyang dilungane Abimanyu saben-saben ninggal kasatriyan nyuwun pangestune Wamayangkara tak golekane adiku lanang Tanjung Anom tak kandhine lumarapun ing Gunung Mahendra ngatos sakrus nggih mugi-mugi enggal pinanggih lan saged leda ing karya iya aku njaluk pangestu inggih nggih monggo nggih Jirabut punang jemaring itu mancep wonten angganing Mandira Kresna. Eling-eling Sang Abimanyu wis pinesti pikantuk kanugrahan Wahyu Wijimulya. Pilodatan kraos sawat anjabut wujuding jemaring dubi jinabut lepas saking angganing Mandira Kresna ical wujuding Mandira Kresna wentena Tandrawati wonten Wahyu Wijimulya manjing angganing Dyan Abimanyu. Ganjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung mboten kinten babar pisan bilih paduka Kanjeng Wandrawati. Oh Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti. Sinuwun Ndrawati kula ngaturaken sembah pangabekti. Abimanyu Gatotkaca mandak tampa. Ora pangestu ning wakmu ing Ndrawati wae tampan ana ya kulup kapundi ngejimek. Mboten kinten babar pisan bilih paduka ingkang mimba Mandira Kresna. Iya, pancen nampa sasmitaning dewa. Sarta dawuhing para Jawata kudu kaya mengkene lelakoning wakmu ing Ndrawati. Ing kinarya jalaran tumedhak ing Wahyu Wijimulya kinarya jangkeping Wahyu Kanalindran. Mekaten wae. Iya. Sing dados suwit wau sampeyan to? Iya, Petro. Wo mula rawuh. Ora rawuh dengkulmu mlocot kuwi. Njur kok nawuh ngono apa piye? Nawuh tak sengget kok. Lho. Kok njur disengget sak penake dhewe. Pun wae melu seneng. Kulup Tanjung Anom ing keduga nampa wahyu mekaten wae. Muga-muga dadi pancatan
tumangkaring wiji mulya besok ingkang sembada nurunake wijining nalindra wonten ing Nusa Jawa ngaturaken panuwuhing tanpa pepindhan. Ayo kula ndak kanthi kondur utawi bali marang praja ing Ngamarta Suwawi Gatotkaca Suwawi kula dherekaken Anoman Suwawi sinuwun kula dherekaken mangkat dina iki sing dijak kok ming sing priyayi-priyayi to. Ya Petruk ya, ayo Petruk ngono. Walah ming kowe kok meri to Petruk. Ayo Petruk melu. Wah iya sendika ngestaken dawuh sinuwun. Ngarsa madangi jagat tumungo-mungo maneng sapucaking bukir marbabang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Astina Maha Prabu Duryudana nalona ngandika winureng semu ing Bapa Durna. Oh inggih kula ingkang sowan. Kakang Narpati ngawangga. Inggih, Yayi kula ingkang Abiyantara. Paman Sengguni. Inggih nggih kula ingkang sowan. Pripun kabare? Entuk gawe napa mboten? Anggen sampeyan pun sagu budal manapun wonten Lengkeng Mahindra. Mboyong wujuding Mandira Kresna kula nyuwun dawuh tibaranipun Kakang Prabu Ngawangga. Nuwun sewu, Nger. Kula ingkang menawa dados wakilipun anak Prabu Ngawangga. Raden Manisani. Inggih wonten ngajeng panjenengan menika wujudipun Gendhaga. Nalika semanten panci Mandira Kresna menika dipun tengga dening putra-putra Pandhawa ingkang pandhikan pendhita ing Kendari Sada pun Anoman. Wekasan para Kurawa sami bubar mawon tanpa kanten-kantenan awit kridanipun para putra Pandhawa ingkangipun sami dados sepalang para Kurawa nyaketi wujuding Mandira Kresna. Oh nalika semanten salajengipun kula nggadahi go partikel wujuding Wayu Wiji Wasesa kula colong kula cidra kanthi sarana kula ngginakaken badan sukma mila boten dipun ngawuringani dening para putra-putra Pandhawa. Menika wujudipun Wayu Wiji Mulya, Nger. Ing mapan wonten ing Lengkeng Mahindra wujudipun Mandira Kresna menika namung kantun rongkonganipun. Wonten isinipun intinipun sampun kula cidra, Nger. Waduh, matur nuwun Pupu Penemban Durna. Kula badhe ngaturaken menapa dene panjenenganipun Bapak Durna saged ngrampungi damel hadamel bombong raos sing manah kula. Inggih sampun inggih sampun. Dereng menika sampun dados kewajiban kula. Lajeng sameneika saenipun kados pundi? Miturut suwanten ingkang mapan wonten telenging Gendhaga isi Wahyu Wiji Mulya menika pancen menika isinipun boten kebak, nggih. Amargi menika kula midhangetaken. Nggih ta? Lah menika tentu namung wujudipun wiji. Wiji ingkang dadi nandur wonten negari Ngastina ingkang mujudaken dadosaken negari Ngastina menika ayem, tentrem, pandang puncung pasir pawuh Jinawi.
Atur Bapak Durna. Nggih. Lajeng saenipun sak mangkiripun bikak dipun tangkaraken wonten aladan negari Ngastina. Oh nggih, inggih ngestaken dawuh. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lerekin cangking risang mawe gandrung. Tanggaito Begawan Durna. Bila isining gendhoga nenggih. Satra Indrapsila geni Bambang Wisanggeni. Duwiden buka isining gendhoga mijil sang Wisanggeni kagiat nata Ngastina lumajar saking kedaton. Pungon-pungon sang Begawan Durna wau. Jagat Dewa Bathara. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lerekin cangking risang mawe gandrung. Eyang Durna. Sekamit Eyang Durarto mindak culika. Nanging gandeng kawanguran dening Wisanggeni nyul pangapura yen to aku gawe wiranging Begawan Durna. Ya merga saka ngundhuh woh ing pakarti ngono bakal tumindak culika nyidra wujuding Wahyu Wijimulya. Wisanggeni. Bocah kok ora kaya kowe coba ta. Mentala men kowe gawe wiranging Begawan Durna ning ngarepe Ratu Gustiku Anak Prabu Duryudana. Ya. Gandeng wis wirang-wirang karo Begawan Durna titenono. Mandya ucape Begawan Durna. Nadyan kowe wong digdaya, nadyan kowe kuwi nom-noman Pandhawa sing ampuh, ning tak sepatani kowe sesuk ora menangi Bratayuda Wisanggeni. Eyang Durna. Wis tak antepi minangka dadi putraning para Pandhawa. Upama aku ora kemenangi Bratayuda ning sak isa-isaku aku kudu ngudhokake pati uripku kanggo kemenanganing para Pandhawa ora apa-apa. Ya ta. Yen to kowe wis tegel nyepatani karo Wisanggeni kaya mengkono, kowe nibake sumpah mentala karo putumu dhewe. Seksanana jagat saisine. Begawan Durna sesuk kowe matimu mati sia, yen perlu tugel glumu nggo bal-balan ning Kurusetra. Bakal sesuk ki perang ora kok bal-balan tak kandhani. Apa wong perang kok dadang sepatu bal ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon Wisanggeni kon nyepatane ora bakal kelakon. Ning mandi ucape Begawan Durna. Udan semene ngantariksa kae dudu kok wujuding udan iki tumiba ning Bantala. Nanging kae kumrusak swalaning para dewa lan para habsaning padha nekseni ucape Wisanggeni Eyang Durna. Wah, salah. Wonten menapa penemban panjenengan ngawe dhateng kula? Anak Prabu Jaya Sekti. Kula nimbalani ngadhawuh. Aku kewirangan, Nger, aku bapa gurumu, aku bapakmu. Dirang-irang karo Wisanggeni. Oyan. Yen Wisanggeni mlebu negara Ngamarta, lempiten negara Ngamarta, rubona deking para Pandhawa. Nyuwun pamit, Penemban.
wisanggeni kondur ning negara Ngamarta kumpul karo para punden Pandhawa lah kok mburine dampyak-dampyak rontek gendera iki terumbul-umbul nek ora matur Ndara Werkudara ora rampung-rampung. Gawe geger. Werkudara, apa? Teteng. Werkudara iki dasar prayata ndi wisanggeni. Ngina karo Bapa Gawandana. Aku putra siswane Jaya Sekti ora bakal nrimake. Wah, karepmu ampyak awur-awur. Padake. Wah. Aja kelakon dosa. Aja mbok kira aku mentor tak seblat barat mbuh tibamu kabeh. Ndara. Kula nderek remen nderek Ndara Abimanyu sampun kasembadan pikantuk wahyu wiji mulya. Muga miki dados sarana kamulyanipun para punden kula Pandhawa sak turun-turunipun. Iya, Kyai Semar. Ugi dayaning wahyu
Dayanana dhateng negari Ngamarta tetepo ayem tentrem rukun ning selami-laminipun. Kakang Semar mengkono. Gandeng sampun paripurna. Kula ngaturaken sakatahing kalepetan kula menawi kapenggalih lepat kula nyuwun pangapunten. Kula sak rombongan nyuwun pamit. Mugi-mugi wilujeng dumugi ing driya saha para sesepuh punden mitra kawruh mudha-wreda sing lami lenggah wonten ing kedon mriki tansah manggiya katentreman karo kulon kabagyas kewarasan saha menapa ing jinangka sageta kasembatan tansah nampi pepayunging Gusti Maha Nasa sinuwun Kyai Semar iya. Purnaning gati sura sudra janeng kang rat suh brasut kaping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih Ndara.